Anu Abu disambi Bu. Coba kesam dari minggat semangga. Sinarang mau darat semanunggal. Sakit video sampai jadi. Iya dukung Zaki Audio. Yo. Oke. Laras. Naik son. Aku
nyenyep. Piye ta, Mas? Nyenyep. Nyenyep iku apa ta? Terus sepi o mandek. Ayo sesegaan. Lah jenenge wae mandek. Nggih. Buke iku lho, buke lho sing nek ngarep sing tengah anu sing tengah wedok dhewe. Iku melok joget ndek Mam. Iku demone nyocok yatine kepenak. Lah jangan Diwedangke kepenak sekeco. Remen nggih Bu nggih. Sekeco nggih. Alhamdulillah. Mas. Alhamdulillah, teng mriki penggemaripun Mudilar Semanunggal sangat kathah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Murah kok, Pak. Murah sementing, Sing penting ora murahan. murah. Nah, Asik. paket komplit. Paket komplit piye, Pak? Bisa tayub, dangdut, Tayub oke. bawa langgam, Dangdut oke. seragenan, Heeh. komplit tuh. Kosidan. Nah, Kosidan ya, selawatan oke. mau Wah, komplit ah. komplit. Ora ketang Alhamdulillah. sing mimpin tuwa-tuwa lah rak gayeng ya, Mbak. Lah yang semangate duwe. Nggih, Nah, semangat. semangat. Asik. Ayo monggo Cahyu. Lah piye ta, Mas? Buyut. Banget tenan sampean kok iso. Kebangetan ngono ada Bopo. pengundang, Mbah. Mas Mol ngono. Mas Mul. Nah, Ya langsung Allah. lambine sesek kok celuk Mas. Muga-muga barang ditambahi. Lah rak kuwi apa karane? Sing ngendang karo kendange kok gede kendang. Yakin kok arep ora ketok. Nggih. Monggo ya, Dek. Ojo lali. Anjas tenggal pamundutan. Sampun. Sampun katuraken nggih Kang Mas. Matur suwun.